bali kerja kok turu tekan sore. Nek bengi kelayapan bali yo tengah wengi. Tapi pokoknya lapo. Sampean ngerti pora anak iki sumudan. Kenteng bocor aku sing dandani, selokan mampet aku sing dandani. Kabeh-kabeh gaweane wong lanang aku sing nyanyi. Dan aku iso dhewe lapo nek kongkon aku. Sepenting aku kerja aja, Bu. Duit jatah blonjo wis tak cukupi. Kurang apa neh? Ngono to Pak caramu. Ya wis. Dewe nanti. Ape nanggone makku? Ape tak kandekno makku? Ya wis, nape kondo makmu kondo-kondo kono. Ora wedi aku. Karena nanggone makmu kok malah tangisan nang pinggir dalan ngene. Aku mau bergunggone mae. Aku malah disengeni. Diusir dikon bali. Ya bener mae, nak kowe diusir kon bali. Anak anggere masalah urusan rumah tangga, kok kondo wong tuane, terus wong tuane melu-melu urusan rumah tanggane anake. Wis secara tidak langsung pelan-pelan ikut menghancurkan rumah tanggane anake. Ya wis aku njaluk ngapura. Ayo balik. Ora tak baleni neh. Tenan lho ya, aja mok baleni neh. Ora. Nek entuk bali bengi tak bali esuk lah.